Sugeng selalu derek, ya apa kabare tetep seger waras ya. Dina iki pojok kampung nyopo riko maneh karo berita-berita basa Surabayaan sing kasil dikelompokno kru JTV tekan barang-barang daerah nang Jawa Timur. Wes gak ada kesuwen, aku ning Risna, barek aku ning Carisa. Iki lho pojok kampung dino iki. Proto ekspedisi nggawa momotan paketan kobongan nang Telan Pantura Situbondo atusan paket gosong. Polisi wurungno kelakuane wong lanang sing ape mungkasi uripe ambek menek billboard nang Talantong. Wong lanang nom pelaku begal KTC wong wedok nang Metion dicekel polisi. Pojok kampung, cendeloy arek Surabaya, beritane wong Jawa Timur. Dibedek listrike kongslet salah sijine bengkel nang Doko Kupang Putrajaya Jumat bengi-wengi entek dipadhokeni. Ga ana korban nyawa nang kedadian kobongan iku, tapi toroke dibedek akeh sampai atusan yuta repes.